injih purun Prabu tansah tekun lan tansah tabeni. Sorwadiku sing tak tresnani. Aku biyen tau dadi pendhita ning Rewantaka peparanku Resi Juriganatha. Rina lan wenginipun Kakang tansah mesubrata memati raga memantis jiwa. Minta parmaning Hyang Agung apa to urip sing kudu tak tindakake. Wingi saiki lan sesuk sanyata ana wewengan mengkene ya Ji. Urip kuwi mung 3 dina ya iku wingi saiki sesuk 3 dina kuwi gunakno sing becik-becik lan muka ana olehmu tresna karo pepadha tresna karo liyan. Aja nganti saiki iki nek jamane jaman ora tresna, jamane ora nindakake kasih. Wong anane mung nyiksa karo liyan. Ya karo pacare disiksa 3 taun. Bayi lahir dibuang. Kuwi nang endi katresnan saiki iki nang endi? Ah saiki kok padha digoleki, padha dipersuji. 3 bab sing ora kula dibaleni ya kuwi wektu ucapan lan kesempatan. Aja nganti getun tiba buri ya Ji. 3 perkara sing urip marake urip sangsara ya kuwi amarah, keangkuhan lan dendam. Bebasane yen wong liya buang uwuh ana ngawakmu aja tok simpen uwuh mau, nek uwuh mau leburen aja genti tok buang kanggo wong liya. Uwuh kuwi apa? Uwuh kuwi dedosan. 3 perkara sing gedhe pengajine ya kuwi kasih, sayang lan tresna kuwi dipersudi ya Ji. Urip kuwi ngopo to? Urip kuwi biar kakurep yen biar dedonga. Sesuwunanku karo Gusti Kang Maha Kuwasa muni ngene, Gusti mugi kula saged tumindak langkung sae dinten menika katimbang kala wingi. Nek arep arep turu njaluk ngapura karo Gusti. Gusti kula nyuwun pangapunten karepaten kula sedinten wau. Sadurunge meremke panetra, Gusti mugi kula langkung ing benjang langkung saged tumindak sae malih.
telung perkara sing ora iso ilang ya kuwi harapan keikhlasan lan kejujuran. Telung perkara sing ora langgeng ya kuwi kesugihan, kejayaan lan impen. Kula kuwi aja tersepsi telung perkara kuwi. Kejayaan biyen aku iso tumindak apa kuwi ora langgeng. Telung perkara sing marake kegayuhan kasebatan ya kuwi tekad, kemauan lan fokus. Telung bab sing ora bisa dingerteni ya kuwi rejeki, umur lan jodoh. Nanging telung perkara sing bakal teko ya kuwi tuwa, lara lan mati. Ha iki sing kowe kudu tansah tata-tata. Awake dhewe wis tuwa. Wong gare ngenteni lara karo ngenteni pati. Sadurunge wong tumeka pati, wong uripne iso ajara mati. Wong uripne iso ajara mati, tegese mati raga. Wong jaluk ngapura kuwi durung kinaruan luput, nanging iso uga wong kuwi ngajeni karo sesamaning urip. Mula wawangsane pun kakang biyen Duk ana ing Rewantaka ngene, yen angel tresnani aja sengit, yen ora bisa nglipur aja gawe susah, yen ora bisa ngalem aja nyacat, yen ora bisa ngajeni aja ngina, yen ora bisa dadi sedulur aja dadi mungsuh. Mulane bener omongane Waryudi kancaku kae. Wong nindakno 6 perkara ning kudu disingkiri. Ya kuwi 6 perkara: 1 aja goreng iwak ati, 2 aja mangan jeroan, ping 3 aja ndamu diyan, ping 4 aja mangan iwak otak, sing ping 5 aja methuke wong omong, kaping 6 yen ana batang kudu diurugi. Kuwi ana tegese. Aja goreng iwak ati kuwi aja panas kalawan liyan. Aja mangan jeroan, aja nyek ngonceki alane liyan. Aja ndamu diyan. Diyan kuwi pepajan. Nek diyan ditamu tegese uripmu pengen manjing ana ing alam pepeteng. Kulinak urip ana ing alam pepajan tegese tumindak becik. Aja mangan iwak otak. Aja nyek duwe prasangka ala karo wong liya. Aja methuke wong ngomong. Wong ngomong ki bocah. Omong-omonge bocah wingi sore wae ana ngelmune. Mulane aja nyek methuke wong ngomong. Yen ana batang diurugi, rapet ana simpenen alane liyan. Muga kanthi mangkono ya Yayi. Saiki wis ikhlas modul Solo, jalukna swarga Yayi.
ingkang sabdanipun Koko Prabu kaya mlaku wanci bengi ketemu obor sewu padhang manah kula Koko Prabu monggo diwangi nyuwargake Dursala Koko Prabu. Tembungmu sing wekasan marakake Purwa pun Kakang Gumregahayu lelaku ngubengi jagat sing baku golek papan-papan sing mustajabat kanggo nyuwunke anakmu supaya bisa entuk swarga ya Yayi. Inggih Koko ora lagi baik seneng aku anggere krungu-krungu kok nangis lho kaya cah cilik-cilik iki kok mesam-mesem kene ide yo ora ngerti ya kok meneng wae mesem wae kali jebul kali jebul kali mau sedonge bapak sing penting guyu yen ngono tak kanthi ayo tak kanthi yen perlu salat nang ngawanto ketemu Surakatan Pandhawa kowe njaluk ngapura mergo sing miwiti anakmu miwiti pasulayan kuwi anakmu mergo pamutahe durna iblis. Inggih Koko Prabu Yayi dipun kacakaken lenggah amargi lelampahan kula menika namung kaliyan Dursala kula tak legane manahipun Dursala mangke pinanggih ing mburi inggih ora pundharaken kawidadan pamit nggih aja nangis Koko Prabu Duryudana kula nyuwun pambut bijak kajeng warga ageng Dursala ing hati-hati ya Aman sempurna kula nyuwun pambut iya wis kapan-kapan tak jak dolan golek hiburan ora monggo kon susah kowe iki ilmu cah cilik-cilik kae foto ora apa-apa sing penting iki sampe iki kok sing nang iki ganteng kabeh ribuanku kula nyuwun pamit paman Durna ya sasana sing hati uga lecek kan inggih paman